Jancane kowe nang endi gelagatmu sejak yo priyati atiku sudono kowe malah gendaan penyanyi liya ayo yo bablas ke sana. Jancane kowe nang ngendi gelagatmu sejak yo priyati atiku sudono kowe malah gendaan penyanyi liya. Sudah Mas. Pak Diki ku ciwa. Lah piye?
Pas gunaku penyanyi iki. Oh. Terus Sinten, Dik? Sinten penyanyi sinten riyen? sinten? Sing nyanyi riyen sinten? Ora enek. Enteke golek Ora dina, enek, lah enteke ngene, golek dina kurang suwe. Dadine kemepeten nggih ngoten niku Pak G. Ora le ngono. Piye? Badine terlalu. Oh iya. Aja seru-seru. Ora makane aku bisik-bisik karo. Kuwi mau metu. Lah iya. Metu kono lho yo. Masa? Heeh. Ayo men kapok. Kok nggon aku ora dikek iki. Ya. Ya. Lanjut. Dek, sik nggih monggo. Monggo, Sing nggih. nanggap malih sik niki nggih. Apa kowe ra kelingan? Fitri. Salaman sik kareh Pak D. Fitri. Dalem Kang Mas. Juga diucapkan selamat datang kepada Ibu Wigesturi. Luar biasa sekali anggota dewan nih Fitri. Wah, Pak D. Sehat Pak D? Sehat. Alhamdulillah, sekesake. Ngantos hiper to niki Sehat. Alhamdulillah ya Allah. Aku seneng nek ditunggani. Oke, anggota dewan juga hadir. Iya, Bapak Ibu siapa? Wiges. Oh, iya. Wigesturi. Wigesturi itu tunggale lah ya anggota Duduknya dewan. di mana? Di situ. Oh, di situ. Oh ya, udah makan Salaman dulu. dulu, salaman. Lagi makan, Nak. Oh, nggih, salaman dulu enggak apa-apa. Ada heran loh. Ayo, ayo. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Ibu Wigesturi. Iki dhisik nek ora salah aku ya melu milih iki. Oh, masa? Heeh. Ya ampun. Nek mbok saiki lali apa ora? Lali paling. Ora masaku kok. Kowe iki gak ada sing diinget-inget. Wah, aku Kamu ngapain milih ngetut anu nih? kok ya. Masa? Sehat Bapak, Ibu. Alhamdulillah sehat. Iya. Ben dahar sik setelah ini nanti diaturi ke depan. Alhamdulillah. Jagoku dadi. Yo. Apa kowe ra kelingan? Ana latar
nggih. Fitri. Kalem. Kowe arek nyandi to? Monggo Mas. Nggih, monggo. Ayo. Elonane. Monggo Pak Darji. Pak Karno jaluk dijogeti. Sesat kebul sedeng Mas. Jaritane wong seneng kancane dhewe. Wiwitane. Cecer saben dinane. Saya suwe. Saya suwe saben cecer nangane. Piye dong? Banjur ngomong Mas. Aku rasa kowe. Ritane. Wiwitane. Saya suwe. Banjur piye dong? Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku tinggal loro. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung atiku dikepi bingung. Kembange mawar wis aku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora kenal sabrono. Ora kecik tumrape para wanita. Kembang kenawit iku mari basane. Tinimbang rame luwe becik tinggo wae. Ayo. Sido waras campur sari Indonesia. Maho. Ivana Sound System. Jaritane wong seneng tukang sanggane. Wiwitane monggo jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Jaritane wong seneng tunggal sabane. Wiwitane monggo jejer saben saya suwe banjur ngomong aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung atiku dikepi bingung. Kembange mawar rasaku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora kenal sabrono. Ora becik tumrape para wanita. Kembang rame iku mari basane. Tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae. Matur sembah nuwun Pak Dinarji sampun. Pakde sampun matur Nggih. nggih. Ya.
Rada marem. Nganggo iki marem. Seliramu ciwel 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 Pade Wardoyo Pade Jiman Atiku sujono kowe kancan karo Italia si Jawara kendange dituthuk ya ayo ayo nunggu kowe anak kami tambah personel ora Bit tambah personel ora Zer. DP-ne saiki mualeh ta? Piro? 2000. Wah. Anu mau esuk kodanan kok. Dadi luntur. Oh iya luntur. Iki luntur. Esuk kodanan. Iya. Arep nanggap aku gak sida lho iki ndek kae. Uman kok. Gak uman jare. Lah saiki nyawer sing akeh. Heeh. Saiki entekno dhewe ora apa-apa. Janjane kowe. Samboyo ya atiku sujono kowe kancan karo wanita liya ayo mas ayo
Nyenengke Pit. Hah? Anggere sing nyanyi kowe sing ngendang ku nyenengke aku. Katok ya? Tukang kendang ora nek kesreblas. Iya. Heeh. Ya harus seperti itu no. Kandhane kok ya. Kandhane. Jan plek yo. Jan-jane kowe. Jam 12 ya Mas. Jam 12. Ya dak, ya dak. Ya. Amer karo kendange diduduk ya ndak ya. Lita, Lita, Lita. Audio sound system Imona. Terang foto produksi. Kendangnya Mas diduduk Mas, kendangnya Mas. Ojo gur ketikung, hei.
Lah tak benang-benange iki. Kok nyawer bojomu jarene Mas. Ayo. Oh lo lo lo. Nih Mas. Goyangkan, goyangan yo. Aku kang setya setuju. Lanjut ini ganti saelingmu. Ayo yo. Jeranan kilo. Woi. Ayo Pak G. Mas, ayo sayangku. Pamerkan nih Mas, jangan kalah sama Fitri. Aku. Kasuwun. Oh, haha. He ah he oh he ah he ah he oh he ah he ah he oh he ah he oh. Mumet gue. Carana tadi, carana Mbak Yuadi adu bokong. Matur sembah nuwun, terima kasih untuk semuanya.